Selamat pagi menjelang siang. Bertemu lagi. Ini kok sandal lho tak jukon. Bertemu lagi di kontene Mbah Yi. Intan ki ndek sore tak suruh aja pakai baju kuwi, Dek nganggo kuwi kena apa? Gak napa-apa. Atine rasane piye dikon nganggo sing liyane Dek gak gelem. Pengen nganggo iki. Tak geger pemirsa perkara klambi di sore kuwi. Ndek niki tak kon nganggo klambi sing rupane coklat polos. Hah? Petakku duwe coklat. Emoh. Aku pengen nganggo iki. Iki ape nganu ndek biyen iki dagangane popong. Tak pek. Tak pek. Dipek kan jualan lah Repa dibeliin kan lah. Wes gak apa-apa nggih, seumpama tadi malam Intan gagal apa kostum, saya minta maaf karena saya tidak berhasil untuk membujuk Intan, tak ganti yang lain tidak mau. Diteng iki aku, Mae, Repa, Kinara, Intan, Bu Yuni, Mbak Indah, Mae, Mak Desti, ke tempatnya Mama Dewi. Nyampe ke sana ternyata Mama Dewi lagi keluar. Tak tunggu. Paling golek maem paling. Mungkin ada keperluan lain. Yes, ditelepon sama Mbak Indah, tapi nggak diangkat, mungkin Mama Dewi lagi ijek sibuk. Makanya kita langsung ke sana, ditunggu. Ya ada beberapa saat lah, terus bapaknya sing noto-noto dekor pulang. Ini terus minta pamit. Pak, mungkin sampaikan nggih Mak Dames dan tim saking mriki. Walah niki anu Mbak Indah istri Mas Dimas. Nggih, Pak. Anu mari kan Mbak Indah kan jauh hari nek pas time libur ngene iki kan karo Mas Dimas arep kuantititan pemirsa keluar. Jadi ndek bengi iki niatku nek wong kene niku ya iki jenenge buka gebyok kuwi enek lek-lekan lho pemirsa. Lek-lek ayam kuwi lek-lekan. Terus jagongan ngancani sing digawe. Nyampe sana gak ada. Akhirnya kita tumbas soto. Terus langsung pulang. Jadi ki aku langsung berangkat lagi. Kayak hadiahnya Mbak Indah dititipno iku kegawa ning kene terus tak kaleni kan lho Dek kan. Wis kok kene cetok. Iki kok apa jenenge nek ngarani, Dok? Aku budal karo Mak Besti esuk. Ya jam 10 lah pemirsa ya. Soalnya iki wis janjian karo wong tandur juga, terus ngomong karo Bunda Dewi. Dek sepurane yo Dek aku ndek ini sampean sibuk nyawah. Aku gak iso ngewangi, mbuh kena opo rasane awakku kira karo-karoan. Aku tak sing ngancani buke. Dadi aku mbek Intan sing ngancani buke ning omah, Bunda Dewi, Pak O dan semuanya ngurusi sawah, gawe keleran rapia dan lain-lain. Mosok dulure duwe nganu kan gak tak ewangi kan yo piye aku wis kadung ngomong wis mbuh piye-piye engko aku tak melok ndelok sawah ngono. Pertama iki sing tandur nggone Pak Lurah sik. Lah wonge tandur ki nggone Pak Lurah bar lagi nggone Bunda Dewi. Lah nggone Bunda Dewi ki uman jam 1. Betul. 100. Ngono lho. Ngono, Dek. Terus tak gawane. Iki mak aja sekolah, iki mau bar telepon. Anu Bu, angsal undangan terus Mbak Lipah angsal undangan Bu cuma dititipke Mas Ari DJ. Jadi dititipno Mas Ari DJ kuwi undangane belum nyampe ke Mae. Belum nyampe ke keluarga Mas Dimas. Sing disian itu kuwi malah buke suwi-suwi ditero Mas Cawi ya, Mas Cawi. Gune Mae urung nyampe. Iku Mas Ari DJ, jarene mah ngono kabare terkini. Masjid. Oh, Mas JJ, Bu, jangan. Mas JJ yang kemarin itu loh yang jualan obat kesini tuh loh, Dok. Aku dikasih susu itu tinggu diet. Iya, yang beli diet isi 10 itu loh. Iya. Ya wes ngono aku tak langsung OTW ning gone Mama. Tak entenane Mama. Bu, cusek, Kan? Ibu, budal dua Mbak Ani kancani, kok omahe kuwancing kabeh. Sing sebelah kono yo kancing, Intan terus
ke tempatnya Bunda Dewi, Heeh. ngewangi Bunda Dewi masak, Heeh. ya. Heeh. Tenan lho. Heeh. Kok bar iki Bu tak langsung ning sawah. Heeh. Yo, Lho, ya kuncine kok lali to. ayo. Engko ketok Mbak Dewi ndang rono. Ora, iki mah Mbak tak sileki brosku ngono, brosmu coklat. Nggon ibu coklat kan. Lah Bu kek ndi saiki? Tak kok ning ada biasane. Hmm. Lah nek dienggo buke ngene, klek lho, helme keritan. Awakmu kena apa tek menghela, nafas panjang. Ayo. Sabar. Cus. Ojo mbok cusek kok tak jaluk HP-ne. Ayo. Ayo. Cus. Jangan. Cusek kok. Soalnya aku mau mepet kumbahan. Ojo lali lawan dikancing lho. Hmm. HP-ne tak tinggal ning siji, nek pamane enek. Assalamualaikum. Enggak kenal iso mbok delok ning CCTV sing aktif kuwi. Sopo lho kenal. Ning kono HP-ne ning kamar. Kuwi tak jajal lho. Iso apa ora? Oh, iso ta? Ya. Oh, iso. Apa Wis Mbak Jus. Kung. Alhamdulillah ya pemirsa niki sampun nyampe di daleme Mak Dames ya. Wes alhamdulillah juga sampai sini raketang miring ya. Wes selamat sampai tempat. Ada Mbak Mur kan muga-muga. Semoga ada Mbak Mur di dalam. Tapi maknya masih sekolah. Ndek bengi wis ijen bensin anu Bu janjian jam. Halo. Halo guys. Mama belum pulang ada. Mami. Belum, Mami. Ada. Nggo cemilan. Alah sesuatu sokoke. Mak iki iso. Oh alah Dek. Bisa tambah cantik nggih. Ben tambah cantik kok, Mam. Mamine sampean kan ada loro, Mami Mur karo Mami Damdam. Sing Mami Damdam masih sekolah. Mami Mur. Mami Mur tuh penting. Oke, siap. Perlu saya kagetkan iki. Ini matur suwun nggih. Alah, yes dimam bareng-bareng kok, Dok. Ini kok masak cantik aja Bang Kondi. Wah, Dok. Cantike sapa lah. Alah, bayani ngene nang cantik. Cantik ya Allah. Ngono, Dok. Aku dadi mumbul lho, Dok. Iyalah. Cantik. Kok nek aku mumbul sampai tekan tower kayak bahaya lho, Dok. Kula ganduli mungkin. Ganduli ya, Dok ya. Mami. Halo Mami Mor. Halo, assalamualaikum. Ini sandalnya dicaplok lah. Boten. Lha cuma masak apa? Nggih. Maen niku lho, maen niku nek kula tangkleti masak napa ya, Mas? Sekarang. Boten. Alah, Mbak, gak usah bingung-bingung wis to. Pokok anggere sop asem ngoten. Niku tak ya bener Mami. Nggih ketok. Ketok iki, Dok. Ketok iki. Ketoke semalam napa gagal? Terus ngono anu Besti kan ceritanya kan gagal gitu terus langsung terus tuku soto Duk ya. Tuku soto bareng ngono wis bar terus ngene. Wis ngene ae Besti, pokoknya aku bar mulai sekolah engko lagi ning nggonku. Kula angsal nyoncong bokonge anu Mami Mur. Ya conconge kabeh to. Besti tukang nyoncong. Biasa. Bisa tukang nyoncong ae. Angger dolan ning gone. Iki tak tugas nggak Mur dari Mami, sekolahan. Besok Rebo dimasak. Telur. Mintanya masaknya Mbak Mur. Olah padune. Tekono Deni. Ya Bu ya. Biasanya itu ya tugas sekolahan itu ibunya sendiri. Loh. Kan ibunya mau buah. Mbak Mur. Sik seorang Bu. Nggih. Bu, Kak Prai Bu. Ngomong duit ini. Aduh, pemirsa, iki grup Mas Dimas karo Mbak Indah full pray.
Jane niki ndi? Alah, aku gatelan duwe ngene kok. Ndek padha kali kula. Anggere dhuwit kudu didang iki. Padha ya, Nduk ya. Gak apa-apa ya, Nduk, ngene tenang. Duwe wong ngene lho pusat. Nduk tak critani, iki kan tanggal 24 ya. Nggih. Wayahe wis ta. Wayahe. Bayaran. Wis tak sampean aja ning ndi ki Koko. Tunggu ni. Kula sukane, Bu. Sampun. Tak kandhani kula aku. Bonusnya dereng, Bu. Bonusnya kan Nggih, Le. Iki aku rasane bodol, Bu. Napane sing bodol? Jembut ngisor. Urung wayahe bayaran kon bayari, aku ndak bayari. Niku Aku yo ora terima. Mak niku ndadekin jenengan tambah semangat Mak. Kok iki. Ya aku wis paring ana duit sing akeh. Amin. Amin. Muga-muga paring ana aku yo ketularan tungane Mak. Amin. Lah niki wah dibetake tengah Sing nek digawakno kan saiki ibu nek nyolong kan aku. Duh, jenengan ndek napa mriku? Ndek dalu. Ndek wis le. Isu. Badhe muterke sekolah rapot. Nggih, oga dok kanggo ibu. Wong aku rene wong loro. Wah, aku kirene ngorong ape nyocok make kok e. Nggih. Wes, Dok. Kok neh, Dok, wes. Nggih. Beton napa niki, Bu? Kadung nggih. Pane Mas Dimas karo Mbak Indah, Dok. Beto piyambakan niki wau. Iya, Dok, tak tuwaleni iki. Iki mah nyelek gone Dio. Lah Bude nyelek lah, tapi kok gue apa Bude? Terus ki lho naleni iki lho aku ngono. Iki titipane. Lah, Iku melok melok biasa karena tadi. kulon kuning niki. Nggih. Mama kae ya. Mama mriki kalih Bu Yuni. Oh, ngono. Nggih. Iki kak tenggane lipah mawon Oh, kan. mboten. Aku kan anu orang berdua. Orang bersatu tok. Ya rumah jenengan mbek cantik kados kepala sekolah SD-ne kula riyen, Butin. Nggih, Butin ngoten niku. Butin Blora. Ini Budames. Kepala sekolah kula ngoten tapi gualak Mbak Lipah riyen. Ini baju dari Besti. Ini foto, ini foto. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Ayo, Dek. Saya dengar. Nggo Mas Wahyu, engko anak mlembang-mlembang. Nggih leres jenengan kalih Mas Wahyu, Mak. Jak sapa-sapa. Nggih. Sampai rempang, mbek repang. Repa nembe tidak berdaya niki, Mak. Bakdo ndaut. Empon berangkat niku kalih Mas Wahyu. Ayo. Harus gawe kae. Oh, Mbak Lipa kalih mami nggih. Kalih mami Temi ngatemi iki karo ibu kepala sekolah. Dadah, Mbak Lipa. Dadah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Lampune. Aja langsung mbok angkat di sini. Dila, kok ngoten niku? Oh. Teh sapa kae? Nggih, Bun. Kula berangkat dulu, Jan. Kasih Mbak Mel dan juga Mbak Dila. Kacamata kula apik. Tapi ah, lah kok mah. Kaki mana eneng. Mah iki enak lho. Lah kula kinten jenenge ora madosi kaca mripat niku ajeng karena kelihatan jarak jauh jenengan dadak ora pemirsa. Jarak jauh kalau ganteng. Iki mirip punya penyanyi Joni Iskandar. Biyen duwe bojo jenenge Mbak Mega Mustika nggih Mak nggih. Pokoke nek sing penyanyi tahun 80-an pas ya 80-an kenapa? 80-an pasti masih ingat Mega Mustika, terus Imam S Arifin, terus Maggie Z, Muksin Alata, soalnya sing rambutnya buat pecos pokoknya. Terus enek Lydia Kando, Betaria Sonata, Jamal Mirdad, Dia kan boten penyanyi. bintang film. Nah, terus masuknya artis-artis era zaman itu loh Mak, era niku lho kali jenengan
sih sing dadi maknya kae. Pokoknya yang main dalam Teng pundi mak? tentang surga alam barzah. Alame mriko. Wis mugi-mugi nggih sing pemain zaman biyen Menghibur kita menghibur semua. kita zaman dulu Mudah-mudahan paringi. para aktor aktris Nggih. diterima amal ibadah Amin amin. yang sudah meninggal. Sudah ndak? Sudah panggil, sudah oh bojo lak piye, ya bukan munggah-munggah ae. Tarongan terus ya. Terima kasih Mama Dewi. Nggih, Mak. Kita selalu ya. Amin. Juga kedatangannya ya Pak ya. Kita nangis sama nek mbok undang Nah, nangis oh. Dan iso, dah. Yuk Wis. nangis oh. Begitu. Nangis. Saiki lagi iso. Wis. Biasanya kok gak nggak? Aku lihat nih udah apa dampinganku Mama Dewi itu ke bawah mak, nanti ke bawah. kok dagel ngene. Apa ya? Gak apa ya, Mama Dewi ya. Mbak Lipa, Iya. niki napa Mbak Dani? Nggih, begini. Mbak Dani penyiar RBS. Oh, alah. Nggih. Bener nek kaya Mbak Dani, aku tak pikir yen. Sampun, Awet sampun nggih. diulangke. Zamane kula SMA nggih ngeten iki kok. Pun sampun kula pun bakdo. Pun jenengan tedhar kok ya. Ambil. Oh, nyekel lima nggih. Santai mawon Mbak, kula pun bakdo. Oh, wani ya. Wani. Sekedar makin putih yang belum. Mbak Dani. Iki arep penyiar radio nggih. Riyen penyiar radio RBS Radio Blora Sakti zaman riyen. Bersama rombongan dari Kudus. Beliau ini adalah miliardernya Cepu. Desa Merah, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora, Indonesia. Provinsi Jawa Nggih. Tengah. Indonesia, kasih Indonesia gimana? Niki janjane pas pampresnya mboten mengentas ya, temen iku sedaya. Nggak kelihatan. Pas pampres gaib Mbak Dani. Soalnya gaib. Pas awalnya gak kelihatan apa? Aku dhewe wis ngatas. Oh, mau atas ya. Jadi sama menjadi dicuek lo gak ngarai saya. Gak iso. Oh, Ora iso bae. gak iso dicuek. Gak iso dicuek Mbak padahal Dani, pengen nyuek saya. penyanyi Sebetulnya pengen nyuek loh Mas Mbak Agus. Dani. Tenang kok, pengen Yang dicuek. sejak dulu wis Kulo fenomenal. kuat tuh jenengan. Pas ngarane acara teng ngene. Niku lho, Mak. Tidak sih tanya betul salah. Nggih, kulo kan ngali. Masa oke ayu banget jenengan. Nggih, kulo ngeten Mak, trae sing asli ayu. Nah, nggih. Trae niku ayu. Ayu kayak nggih, ayu kayak lain pas pino teh lho ya. Tapi Dereng kok nembe 2 menit kok. Iki wis bar mateng, cukup sate. Tapi enggak apa-apa. Artinya begini ya, Mak. Tua itu tetap harus sekali ya, Mak. Ini tau ya. Terus nek sing kados kudus pasti tindakan aku teras. Nunggu nih yang daun. Yang dendeng udah biasa ya, Bapak. Mungkin Mbak Dani ki buyuni tatu dah. Pernah ya, Pak? Lagi pengen apa, Pak? Ngetos Dinas MC kalian. Pun siap. Pun. Jadi pengen apa? Iya, Pengen kenal. Tommy Capel Gunung. Mak, gak ini ya, Mak. Pengen angkat sandal gitu. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Nah, tadi ini buat dilesarek, Pak. Tua yang dilesarek, Pak. Sama apa menolak tua, Pak. Ini pun dilaminati ingat tadi, Pak. Kenapa, Pak? Pak, ini juga apa buatin? Buatan ini, pun. Maaf, Pak. Dalam, Pak. Ampun, sekolah nih. Ibu yang mana? Istrinya di bawah? Betul. Oh, betul tidak tahu. Kulo bujana. Oh, Jenengan nggih single nggih, Bu. oke. Oke. Nggih, saya. Masih sah. Enggak, istrinya nggak di bawah. Oh, kalau di luar kalau Ya. bujana, kalau di rumah berpasangan. Mak, nyanyi ya, Mak. Enggak, Mak. Dia pun nyawer, nyawer. Ayo. Saya bisa. Tak sabar. Dangdut napa campur sari? 100. Mas, niki katanya 100 nggih. MC kok sendiri nggih. Betul. Aku karo imam ae nggih. Wis dibayar karo anu. Nggih, matur sembarang. Tapi spesial untuk Madam Miss, TikToker, YouTuber, dan juga Instagramnya ada, pokoknya luar biasa ini. Iya,
mau dikontrak aja untuk video klip harus punya duit 125 JT. Iya. Oh sebenarnya, mak nih mak, kan pilihan. Oh, tenang sak mono. Oh wangi ya, wangi ya. Oh pas iya. Mau yang di apa pajakan? Maaf ya Pak. Beliau adalah senantiasa membayar pajak tepat pada waktu. Setiap Jadi barangkali ada perwakilan dari keluarga Tubis mau menyumbangkan suara masa. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, pasukan ambiar.